Wisma, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai jam 12.11.51, 55 ya. Ya aku mlebu. Walah, kok ombu. Gak sumpah aku kira. Hotel ombu. Tak tutup nongkir hotel ini ngeri. Kamar Arifin kok ngene ngono jos nggih. Sumpah kamar Arifin iki kayak ora kekaruan ngir sampe dadi malah sumpah ku. Malah ketok sumpah. Kenapa langsung tepar ya? Tapi tak detik no sih, tak uti nak gelundung kira aku. Tapi nak lampu nengono kok ngubah suasana, kok senangi wong. Walah mewah. Peng pindu neng hotel kira, peng telu neng kok Jonegoro kae. Jonegoro sedilu kae, rasane koyo di penjara. Latihan mulai kita iya serado anu serado wis baut ngono ya. Tapi nek ombong ini gak pobian ya. Gak bingung lho ngger aku gak utakku gak popir. Sing pas pertama Pak Ganjar kayak sumpah. Rasane pemberusung ngono aku. Nek iki gule ciduk ke enek apa cewek kok ciduk ke enek cewek iya ngomong kok gak dicawi si gak dicawi si ember jadi cawi si ember karo ciduk lu gitu apa yang kakno sober yuk gak isoi lu gara sing iki tak uka aku gak iso nggonku dhewe kok nek ra petus kok gak iso. Lan aku tuku bak seger jebar jebur jebar jebur. Bakne seger. Kok mewah. Hotel kok mewah. Ombu. Lah iya aku sudah tak ingat itu terus diseni kok begini. Mesti seniko, walah, yo. Aku mau nukiki numpak motor, mangke barrier ni, tas tekan kono langsung atanu raup bisa. Iblat ya nek ngir tulisan ni kiblat kan, nenek tulisan ni. Hotelnya nenek tulisan ni kiblat ni bener ngir. Nek nama ni kene, kok panas yo juga ngene. Wah gaya ini dah habis. So tak tak bubuk jajar aku rasanya biji. Wah. Nyanyi apa? Gaya ini. Aku yuk cek kelinga kelingu kan. Nono ane yuk bodoh koyok gunku kan. Gak koyok asih sing nunggu manggil. Nek asin nek ku koyo kipas angin nggih. Arifin sing kulon biring tuku ki koyo kipas angin. Mas aku. Obok-obokku nek sing omahe dhewe ku omahku dhewe ku lungger kuwi. Cersi koyo adem nggih. Nek ku kok kipas angin yo Pak yo. Rasane. Nek tuku mari diwarai bakule kono. Ki ngiret iki anu. Koyo kipas angin aku. Nek demes. Enek opo gelas dijengking no piring kae. Oh. Fahim kok nek ngecukno kuwi gak teh opo ya? Nang hotel celukane ayah. Iki biasane wis merem. Ya wis ya sing pokoke iki tak tutup noko bengi nggir pokoke. Pokoke apa tak plok Bu ya. Wis pokoke macam mau bisa ya. Ya sel aku tak buk ini syuting aja sel. Ya. Pak itu
kembuli pak, kowe gak mudeng. Kembuli terakhir bu ini jerune. Ini karena yang mau nubin sampai kembali sama bapak. Iki gak njerune pak, mbok jipuk kena. Gak, ini kau ya jipuk kena tapi tengok kemulan iki ini. Ini kono yo ngono, bantale yo ngene iki. Ning dinao yo. Ini iki dipak wong buka yo, Pak. Ngono karena wong harus ganti paling yo, Pak. Ganti wong songo diganti le. Wayan. Nah, aku iki pengalaman ndek ngene nang dinao yo. Ngene, nek ngene dhewe iki sok ben kasure ngene iki, Pak. Hmm. Pesen masur yo. Yo ngene iki santak kan dek. Gayane iki. Okay, apa? Tapi ki cuma gune dhewe kamare sesek nggih sang. Sopak. Luwu. Wala mewah. Dan wis. Rasane ki hotel iki adem biar pikirku. Heeh. Ademe perkara. Oga Pak kedua kali sumpek aku. Saya kedua kali, aku kudu metu wae kok. Ora tau-taune. Kok ora taune? Ya ping pindung ya. Hmm. Pengen telu iki, kaya pisanan iki lagi setengah jam turun nggo Jonegoro kedua terus kuwi. Hmm. Pengen telu iki. Iki nyaman rondoan. Wah, wah, apa keringete ngono. Hmm. Ini kan kurang adem ini. Ya wis tak utuh no sesuk nggih aku tak istirahat dulu. Yo, turu kok yo klisian ae. Ini iki nek glundung piye kita dadekno sitok nggih aku tindak glundung ape turu nang isor kok. Nggo tong iki mau tak dadekno sitok e. Pake kono konoe sesuk seneni yo ben tak balekno neh. Ya Allah, Pak, nggo glundung piye, Pak? Nek Pak apa ki lho. Matang, caplok-caplok katok iki lho paling. Ben, sumuun paling ya. Ya ape-ape anu ya tak pijetno. Lek klambim suwek-suwek yo ben ape tak suwek pas tengah. Pas pentil ape pas anu. Klambi ki bedel kabeh samir sam di blender ki. Daster ki suwek kabeh kita kandhane. Kabeh iki tanggo ya suwek. Men, kapok apa ora kene. Kene masalah teko suwek, klambi nek dam wis suwek. Ben ben tik ketok. Mie anyu. Mie anyu ger. Mie anyu. Nek turu kon isik-isik ger sam. Aku nek bengi ki sam iso turu lek ger sam. Jam rolas jam siji gak iso turu. Ini aku yo ora iso turu ge. Bingung. Padha ae kok kowe kok glundung. Nah, pemirsa sudah bangun hari pagi. Lek damis mbok kongkon klimis ya klimis ae. Ya.
Adus. Wah, terus gue biuran gara sewa kere ya Allah. Kayak nang hotel tenan, Pak. Ada ya Allah, Dek Rafa? Ba. Sudahan. Sudah bangun ya, ngir ya. Ki gawe tak gawe nota. Dek piye, Pak? Dek pengin turune? Ya, turun di tangga. Ngene AC. Ya tempatnya nyaman, bersih. Bersih, ombong lho, Pak. Gak butek pikirku. Ya Allah, biar ya. Ya wis ki, ngawe. Rafa membuat teh. Ya. Kayak kopi ya, Pak. Iki piye iki? Dar. Pacetan iki. Ya Allah. Robo cetekno ya nang apa? Ya ra panas. Lah nyaman kok ora umuk. Masyaallah. Robo cetekno. Ora Jawa, cah. Hoteler Jawa ya. Ora. Masyaallah, lek dames. Nek ge turune nang pasar pitik sate nang hotel ya. Gadis lek dames masa muda lek dames turune nang pasar-pasar. Telek pitik tinggal turun pasar Kobong dek nggir nang Semarang kono dek. Nang dhuwur ngono dek. Dluso-dluso unape kula ajak 12 bengi. Saiki ndang nang hotel alhamdulillah. Aku nek ning ngene kudu nangis. Tuwek-tuwek kok malah entuk rezeki. Nemoni. Benah. Nemoni penak. Tuwek-tuwek malah entuk rezeki nggih Mas. Turun nang hotel. Ya aku iki lumayan ya turu ya. Apa jenenge nggih? Ngingin iki ki ibaratnya apa nanti ngono lho. Niki dijak main film iki senengku bayani, Pak. Aku dijak wah lah rapas gedhe njak nang wong dilengdi aku seneng aku. Ayo, sopeng bodi mulu. Arifin seneng yo turun nang hotel. Nek gak kaya Arifin gak seneng rugi ben kowe. Wong dijak ngene turu masuk langsung hotel. Apa di sedih ya, mangan ngisor kus keluar masuk nih ngetar ya iya ini seneng ya Pak ya. Ini ki lan ngetar ini umum apa kok begini aja langsung semua ini aja wis nah, buka ini Pak, gak satu buka gak usah panas-panas dulu. Iki mau tak buka ya. Ayo ni datang tangi le, mulek duit le, mak le, mergawe ya. Duit siapa ya mak? Mbak duit sarno sarno. Kayak banyak kaya Pak, ayah, wala. Nunggu tadi ya. Kutuling ae, Pak. Iku anu mah. Kutengi larang iki, Pak. Rutene mewah iki kok. Wong nang iki sewengi turu piro yo, Pak? Mun iki piro kira 500 ana yo. Sewengi 500 banyak. Lah kok ana turu nang pasar. Iki nek nampak gajir kok iso yo. Nurono karyawan sak menoke, Pak. Oga iso le wong ki rendok anu iki. Sinten iki enek, guys. Ya. Ah.
Aja mbok emplok toh. Kok mbok emplok, guys? Mantap, mantap permesa. Mantap, mantap. Mantap. Bisa banyak tek tek tek. Jadi kenangan tersendiri anakku lama di Sungai iki. Iki hidupe mewah tenan iki rono hotel ya, Pak. Arifin loro-loro nang anu, Pak. Numpak sepeda kudanan dodol. Ya, oke. Wow. Roti, guys. Kena montoran yo tak gowo, kok nek nesu. Wow. Wis. Jam 6 harus siap dan syuting. Jam 6 sarapan. Makan pagi, nanti habis makan pagi dimulai persyutingannya. Tulang enggak martabak. Sik. Iya, iki wis nang hotel ya nek mangan ya kok ae men. Dik bengi kuwi man. Ya. Iki roti plek, iki jane dikek iman enak kok yo mole. Sekali gak mampu, Pak. Gak mampu. Iki tak ana mau iko yo, Pak. Awas. Lali, guys. Oh, alasan. Tasnya tetep nang tas kresek. Oh, sanduk. Kelek suwek yo ben. Kalau ini suwek, gue kio kalau suwek yo menang aja, Pak. Mungkin nak lihat. Sendi. So tengok sore kalah. Kalau suwek yo, dia damis. Kalau ini suwek yo ngono, gak akan malah nyoncong aja. Jajal nyelok dek mana? Orang tu nyelok dek ni. Estuwek ya. Estuwek. Remeding ya, gak melok. Anakku itu orang melok, panjangnya syuting yuk kesel, Pak. Ini kan orang-orang prosesi. Kan jenuh ya, betul. Nah, aku mau kan. Aku jenuh, tak tinggal turu. Yuli yuk. Aku lihat sore ini martabak ini yurah aku ya Pak. Jadi kan anak sinter baliho nih kok lem baliho. Bocah bukan lupa. Ya, Semarang. Udah, baliho di Semarang deh. Alah, baliho cepu. Itu cepu Satpol PP. Pesak, SJP Pesak, akhirnya sarapan lagi, ini sarapan sisa dek minggu himan kita mangan. Bang rapa krem. Biasa wong desa iki ya iso ngopi ya. Saiki nang hotel. Kayak iso nyetel TV. Apa hidupnya mewah ya. Alhamdulillah ya dijak njenjen-njenjen ora mabuk kok. Api eh kuwi. Anakku tapi gak mabuk nih. Nek linai untuk bobo linai. Oh, itu. Aku asin ini diantar terus biar sudah kok terus maghrib loh. Si aku rasanya waduh dingin. Wah nyepi. Asin ini diantar.
Bar nancen. Enggak bentar nomor. Rai. Kok bisa wis parek iki. Yo, Pak. Iku wis mangan loro martabak. Wis bisa, engko ditutup rene. Wis, Pak. Kalau delokno alo, Pak, ngarep ae toh semaknya. Di tempat hotel iki TV ini semik dini ini rantai dua kayak mobil parkir ngisor kayak mobil parkir kayak kolam renangnya yono. Oh kolam renang wah ki nyaman tenan nih kita ya. Ini banjir ini di hotel Banjar Negara ya. Daerah Banjar Negara ya. Apa? Oh, daerah apa melo angu-angu. Pas niku ne, koco. Ya. Ya, Pak. Siapa yang itu, Pak? Pak. Nyaman sekali pokoknya. Rapat langgar. Suwon. Ini apa? Ini. Senengnya, Pak. Senengnya, ya. Kalau buat tutup lawang. Heran, Pak. Lawang, Pak. Anu, SEO. Oh, anu. Anu. Oh, siapa bayar rem laset yang gaya ini? Ya Allah. Oh bayar si syuting tok. Walah ngono toh. Pas aku toh melok katut. Lagi berarti sih ndak mau ijek. Nek sing wis sampean ijek. Sampai sesuk iki. Oh sampai sesuk iki rek. Oh tak kok iki apa nang pasar kok. Wes. Dong oleh. Ayo. Bapak. Ayo. Ayo. Sampai aku nang grepe. Sarapan apa mangan siang apa mangan opo iki. Balik. Iki lebih gak kepate okroso ya, Pak. Nah, iki gak. Yo le yo. Mung hotele yo nyaman sekali. Papa. Wala bayani, Pak. Gak nangis ngger nek niki. Tenang ketok ya, Pak ya. Bungah dek niatine. Mewah le dadah mek permisa le. Lah yo ngono kudu ngewangi mak e tak gebuk kok ora. Dadah permisa. Dadah permisa, piye? Seneng nggih. Pak yo seneng. Dekat dek Damis. Ngene iki nek urung teko nggih samun ku arep-arep. Asam kabeh dibingung. Ya jenenge tak pikir tak jam. Sampai jam terus kok. Lha yo. Ora mulih-mulih bingunge ra mbayani ngger kabeh. Lipah kon nelpon opo kon nelpon. Jagani ana opo-opo ning dalam. Wis ayo melok. Pan apa to opo? Jeneng keluarga bingung apa. Ora ana rapet napa. Sarapan apa, Pak? Coba pengen sop. Goreng. Iya nih. Sarapan golek. Kenal. Kalau golek. Masih biasa kayak. Masih biasa iki. Dibuka aja. Ya. Gak iso klingi-klingi. Kira iso, Pak. Kok nae lho? Kalau sekone kan. Wis bukaan lho. Iya, pulani buka gudak ya. Oh, lho. Lho, Pak. Wes nek kakek. Tutupan kakek. Iki jane tutup yang jongkang ngono. Iki lan mecet. Mecet to. Kek apa nasi? Mana apa, Jo? Aduh, rutuk kok. Ya kayak ngono. Kok tak mek dhewe, Jo. Halo, Mbak Gi. Nggih. Baik kenal bro ternyata bro.
Ya. Baik kenal, Mbak. Ya, makasih sudah kenal. Tepo tengah pon. Ya di aja tiga. Tetap pamero. Makan dulu permisa. Yuk sarapan pagi jam 6:30 baru sarapan. Jadi mulai jam 6 sudah ready. Betak manurung. Faisal nanti mau makan pora. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bariklana fima rozaqtana wa qina adzab. Amin. Amin. Bayu dibariin Mas Eko. Berarti kalian nonton, Pak. Masaan inuk tenan. Masih inuk. Inuk suwedek. Mengeri ya. Tenan nih. Mak pintar masak gini. Tenan, masternya tak gindung. Enak sekali. Enak sekali. Ada soto. Sotonya yo rasanya lep ngono gitu. Ini yo enak. Kayak soto rasanya. Kayak soto. Terus apa iki? Iki lho. Ini ki jenenge apa? Kering. Keringnya yo inuk. Ini mandor. Pengen jadi kopi permen, jadi kopi susu, kopi ireng, perkelawan jadi teh, kalau sangkar itu. Ada kerja itu ya. Kami itu nak, kalau mau kiki juga bani kan. Es, teman pak. Teman, tak nak. Tak apa, tak kelemahan anu. Ker. Apa? Cek pulau lemu buat ya. Ah, mana cek pulau hotel? Kuno. Turune walah kok hotel. Pecel mbatine ra payu. Wis ra doyan deh. Nah, wis ngono nggih sarapane kali iki dari tadi malam sampai pagi. Wis iki tekan sakmene yo nggih yo. Muga-muga dos kelaras panjang umur dan segala lancar. Dan oleh ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.